tak andani guys, neng kota Solo kuwi nek malam minggu ki enak acara apa sih? Iki lho ning ngene. Lah ning kene iki enek band duo wening, Bro. Lah kowe iki kudu ndang rene nek malam minggu karena ning kene iki asik banget membantu UMKM los. Dalam hati rinduku terus berkembang seperti puisi yang indah nan syahdu. Nostalgia Solo mengalir bagai sungai Bengawan Solo takkan terhapus. Di acarane Bro, seru toh. Andani ning kene iki Solo di waktu malam enek duo wening sing lagi wae iki mau tampil, Bro. Menyenangkan sekali dan kene iki oke banget UMKM sing kudu mbok coba. Sesuk malam minggu kudu rene. Wis ya. Bye.